Mbak Elisa Orcarus yo ngancani Mas Gareng Semarang. Mat meneh aku iki. Aku anggo petuk bocah iki wis stres iki. Lah ngopo? Apa sone ora gathuk blas. Ning wong elak cantik. Jogete apik. Apa ya kepethuk terus kon bisu-bisunan. Ya ning ora apa-apa wong pancen kabeh iki anu duwe ciri khas dewi-dewi. Betul. Ayo Mbak, sayangku. Ini sayangku. Oke sayangku. Gini. Ya. Ngatur agen suge ngenjang. Selamat pagi loh sayangku. Suge ngenjang. Iya. Semoga sehat-sehat selale. Selalu kok selale. Nah, ya nono wong kleru seneni. Ora aku gak nesu aku beneran. Ora jane aslimu kuwi kok ngendi to, Nduk? Mbok bali nono pisan kas aku kurang mudeng. Aslimu dudu wong Jawa. Ya, bapakku seko Toli-Toli. Ibuku seko Lambelu. Bapakku seko Toli-Toli pade, ibuku seko Lambelu. Lambemu dhewe kuwi kok. Kok lambemu dhewe sih? Kok ditakoni wong tuwa kok malah Lambelu-Lambelu. Ora ya Lambelu iki daerah gitu loh. Oh, jenenge Lambelu. Iya. Kuwi daerahmu ndi? Daerah Sulawesi Tengah. Jenengku Elisa Orcarus Alaso Pithecanthropus Erectus Paleojavanicus. Iki jane bangsa apa to bocah iki? Manusia purba. Lho nek kene kan Wajakensis. Lah aku Paleopithecanthropus Paleojavanicus. Orcarus. Oh iya. Sing Mbak aku ora ngerti tenan. Orcarus Alaso artinya apa to Mbak kuwi? Sajane Orcarus itu artinya itu terang, padang, cahaya. Padha karo artine treng, galek. Kenapa kok aku sing diundang karo Pak Cahyo mergane artine padha treng artine terang galeh ki ati berarti ati sing padang Orcarus cahaya kuwi padang Cahyo kun tadi wis ceto Cahyo cahaya lagi kowe apa reng ana unsur cahaya-cahayane ora ana Sumunar Bagyo. Kok sumunar. Ya biar ada cahayanya kan kita biar sempak. Antara Pak Cahyo, aku, kamu, Trenggalek, kabeh, padang. Biar apa? Biar sempak. Kompak. Semua berarti cahaya. Kompak kok sempak? Semangat, kompak, plek. Oh, iya. Ya. Nen, aku ngarani Orcarus ki bahasane ora kuwi. Lah apa Orcarus? Orcarus ki organisasi cari uang terus. Organisasi cari uang terus. Oh iya. Lek Alaso apa Alaso? Alaso ki alas ruban. Dadi alas itu hutan. Alaso ki alas ruban. Kono to? Nggo daerah Batang ke lho. Heeh, Semarang Ulon ya, Mbak. Oh, Semarang. Oh, ya durung tahu aku rono. Dadi kowe iki semrawut. Kaya alas. Heeh. Sing baku jeneng apa wae tetep Indonesia. Indonesia bener, Pak Degare. Panjenengan hari ini dapat apresiasi dari sobat ngebiar Indonesia. Mbok iki Pak Gareng dino iku entuk duit terus ya, aku ya bingung kok. Aku dititipi lho ini. Oh, tiba kemil dino iki tiba. Yo, arep mantu ben golek sakake-ake. Aku pokoke bengi iki dadi kotak masjid. Siji, loro, telu, papat. Kok kurang 50. Oh enggak, udah pas. Sobat ngebiar ini 500.000, tadi titipin buat Pak Gareng Sumar Bagyo Semarang sing asli. Tapi. Sik aku wis kadung ngatung iki. Tapi ada tantangan nenek panjenengan pancen sing asli, Gareng Wayang Semarang itu. Hah? Nah, ini berarti panjenengan bisa joget. Joget. Lha iki rumah sapa aku ngolek to sih? Urung rampung. Joget nganggo senggaan zaman saiki tapi cara wayang upomo tok ganjel tapi cara wayang piye karo tok gentuk iso aku kulino diganjel kok ayo. Ini nek bisa 500.000 ini buat Pak Gareng Sumar Bagyo yang sesungguhnya kok tok ganjel kok dorong lo aku gelem. Itu yes. Nanti dipinangkani apakah bisa nanti sobat ngebiar ngecek dari rumah. Wis, ya ora apa-apa ora masalah, wis pokoke apa penjaluke tak turuti. Nggih. Lah lagune apa kuwi, Kok? Lah nanti kalau sama Mbak Tuti kan bisa
kita gayengkan. Oh okay. Iya. Neng aku enten anu lho, Mbak niki enten WA nggih. Okay. Nyuwun lelagon sesideman kanthi sinden ingkang nyekar Mbak Elisa saweran 200.000 transfer langsung ke rekening Mbak Elisa. Oh gitu, aku kok enggak lihat. Okay. Oh, ini aku pinangkan nih sama Umi Hafifah, boleh enggak? Boleh, monggo bebas. Ayo sama okay. Umi Hafifah dulu. Saya ini kok rekeningnya diacer-acer ya, aku rekeningnya aku ratau tak acer. Aku, mergo aku ya ratau duit rekening aku. Enggak pernah punya rekening. Sumpet rekeningku ya gue nompo pensiunan tok. Ya enggak apa-apa, enak cash kok ya. Ini malah ada sinome lho mbak, enak sinome sino. Barang. Ini ngerenggok karo sampian ini. Ayo. Waduh. Ayo coba, ini anu bae, sing bawa sinom. Mas Taslim cobi Mas, kula share teng jenengan Mas niki. Niku tentang apa wi jenenge menghormati dan mengapresiasi seorang Elisa. Dudu swara ning wiraga, bendoro ke taman berangti. Wasana kula kagarwa dan seterusnya. Ayo. Ayo Mas. Umi boleh ikut ke depan. Iki suarane sing tak anteni suara iki wira swara iki. Suwe ra tau krungu iki wadah kelet iki. Kok wadah kelet? Jenenge sapa? Taslim. Lah tas iki wadah, lim iki kelet. Wadah kelet. Oh iya. Lagi roh aku saiki lha iya. Ayo wadah kelet. Tutu swara ning wiraga. Suarane apik lho kok ora gelem parkir. Ora gelem kernet ya, ayo. Bendoro ketaman berangti waso Yuswa bumi langit aku karo kowe bumi langit tan kanthi uta apa ki reng tan kanthi udo nagri apa ki anu masuk angin loh la udo ki lho udo kok masuk angin ki oh iya tak duduhke dosa ni sesi deman iki jan pas lek iki ki opo iki nganti Gusti anim ba aku ngerti ya, aku ini ngera perlu tak jabar ke. Okay. Ngeri. Ayah. Puji. Puji kula bendoro manjing suwargo. Amin, ya Rabbal Alamin. Ya, diaturake sesidemanipun. Bendoro.
karo mangan wanita. Maga buka celok, ayo. Luweh becik patenono Bang menika gikulaturaken dumateng bakso Bang Deni. Sapa wi? Iki mbiyen sak desa karo aku ning Karangjati, sanan kulon Blitar. Mbiyen ya suwe melu Mbah Sukron. Saiki sukses dadi bakul bakso ning Trenggalek. Heeh, sori Den, mau ora iso temu. Mau pesen. Apa? Kok bar wayangan kon mampir ning warunge Dani. Terus kabeh mangan bakso ning ya bayar. Masa subuh-subuh buka bakso reneng. Ya ora entuk mangan bakso lari sapa kok. Oh iya. Yo. Urip ana Oh.
umi. Bocah pulung iso manis, sayu, luwes, suarane apik. Hah? Pulung Ponorogo ya. Pulung Ponorogo kuwi amoko nggone iki nyelempit, ademe ora umum. Gunung ya, di gunung ya. Wes. Di sini mung dlongop tok kono. Disulap sama Bu Kesi. Bu Kesi. Jadi bintang tamu harian saiki ben. Biyen ki ireng kusi. Kulite coklat Bu Sisi. Coklat Mbak Sisi umbelen. Umbelen sikile jeber. Aduh. Saiki ayune kok. Ya sikile jeber wong ya ning gunung kan gua ngerem. Ayo ngerem pakem kok kuwi ora. Ya saiki. Ning tenan lho Mas Gareng. Apa? Biyen sik SMA melu aku kan tahu. Tak anteni rampung ile sekolah, baru aku tak jak tanggapan yang Banyumas. Orang salin deh sih ngangge kostum SMA ngono. Jejer karo aku neng AC, neng mobil, wah keringet ya ampune. Ya umum biyen. Tapi saya guys ngati busolo ngati sariro. Biyen kelakoni prihatin, rata wadus deh gitu. Ora prihatin banyak keset. Gelem dandan keri-keri gitu, walau biyen tenang. Iki Andres pinter ngadi busono ngadi sarira sedelok kas ngadi adi. Ndak ben iki langgar tak jak omong piye kabare om sae Pak ngono abape bul ngono. Wah aku ketusuk abape iki iso arep semaput ya mbiyen. Yo mbiyen panganane poge kok dhewe kok. Iya. Ning saiki mbane takon ngababi ora gelem dhek wisan. Iki wis cantik. Oh, jalo di Putri Solo. Nggih. Request gending suminten edan ingkang dipun lampahaken Ki Cahya Kuntadi. Saking Pak Sumadi RT 15. Pundi niki? Gundang Tugu. Wah, oh, Tugu ngono. Nggih. Tau po Pak Gareng? Eh? Ngerti po. Ya yes, pokoke kono. Nggih bendungan mau lho Tugu. Nah, bener to Tugu kono to? Heh? Kono mau ya. Pundi? Pundi? Lah nanti kok mereka terus belok kanan ngono lho Mas. Rada macet mergane. Nggih. Lagune apa nek tok iki Mbak Elisa? Enggak tahu, belum tahu aku, Pak. Belum tahu ya suminten nggih. Wah, nggih. Nggih. Mawar kuning, Bu. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nyuwun pangapunten gandeng lagunipun menika mboten wonten. Entene malah 3/4 niku suminten niku, nggih. Malah ladrang. Kula ijoli anu mawon mawar kuning mboten napa-napa. Nggih, utawa menawi anu sing model kaya segmen atau fragmen tuh Roro Jonggrang itu juga. Roro Jonggrang. Oh, nggih, nggih, nggih. Monggo nderek mawar kuning. Nggih, lek wonten jenengan dadi Roro Jonggrang, sampean dadi Bandung Lautan Api. Ayo. Kobok lo. Iya. Bandung Bondowoso. Ayo. Yo, main marem iki mergo sing dikersakne fragmen kok iki. Jonggrang. Kurang gede, bantu gede. Jonggrang. Kurang antep. Ora krungu nek semono. Jonggrang. Kaya ngampiri kancane lho. Lah wis ten omong ngonone mung iki kok dipaido. Jonggrang. Bandung. Ya wis. Aja ngundang geti. Apa Bandung ngono? Jonggrang. Apa Bandung? Teko kowe wanita kan ora bisa digawe becik. Aku kurang apa, Jonggrang? Akeh kurangmu, Bandung. Apa? Siji rupa, loro bondo. Kowe ora duwe kabeh, Bandung. Ning jari Kresna kuwi dudu bondo, dudu rupa, amung ati pawitan. Kuwi lak jare lagu. Oh. Ora bab lagu wong bebrayan kuwi ya buta rupa, buta bondo. Ning tresnano aku. Jonggrang. Aku rasa nresnane kowe. Kowe wis mateni Kang Masku ya Prabu Gupala, kowe ya tegel arep nresnani marang aku. Jonggrang, jalukmu apa? Jalukmu apa tak turuti. Apa kowe njaluk mudune lintang lan rembulan? Tak turuti apa kowe njaluk tutupe matahari? Tak tutupi. Kok matahari wis tutup kabeh saiki.
milak toko. Dadi kowe pancen tresno karo aku. Iya. Upama nek kowe tresno karo aku, yen aku dadi dalan kowe pengen dadi apa? Yen kowe dadi dalan mesti aku bakal dadi mobile. Upama aku dadi kembang kowe pengen dadi apa? Aku dadi tawone tak entuk saben dina. Upama aku dadi kompor kowe pengen dadi apa? Aku sing dadi cerete bakal tak tangkringi saben bengi. Upama aku dadi ambulan kowe pengen dadi apa Bandung? Upama aku dadi ambulan aku sopir jenazah. Kowe dan roman roman jenazah. Ambulannya aku sopire kok jenazah. Wis bakune kowe njaluk opo? Yen ngono aku njaluk bebono, yen nganti sesuk isuk sadurunge kekokok yang ayam kokok. Apa? Jago kluruk, Mbak. Jago ketotok berkokok. Kokok petok. Kokok petok. Kowe kudu minangkani candi cacah sewu apa kowe iso Bandung? Aja meneh kok sewu. Sewu setengah tak turuti. Tenan kowe sajroning sewengi candi bakal tak dadekake kanggo kowe jomblang. Yen ngono tak tunggu. Sesuk tak delok yen candi cacahe kudu sewu kowe tak tuntut ya Bandung. Gawe candi sewu sajroning sewengi. Tangane ngopo kuwi Bandung iki? Iki kocape keris, sing gak keris ngono lho. Ketoprak kok. Tak kira layanan ora. Iki kepenake aku tak ngundang kanca ruangku dimene bantu aku gawe candi. Eh, para jin, kowe jin. Mah. Eh, aku iki sutradara. Bandung iki dibantu jin. Jemi ra ketok, ayo jemi ra ketok. Jem wedok wae. Ayo iki. Suster ngesot. Eh, Tik, guyu Tik. Ayo Tik guyu. Tik, guyu Tik. Ayo. Sing tak undang jem kok sing metu kuntilanak iki. Ngopo ngundang? Jung tuti. Jem. Ewa ngono aku gawe candi sewu sajroning sewengi. Bakal tak ewangi kowe. Cowo kowe rene gawe candi sewu tuti. Tuti wajahe kaya Susana. Tampuk. Aku malah sewu-sewu wedi dhewe. Makane mboten sanggo jin, Pak Di. Oh iya. Tak cek. Nyiptake. Ning. Bandung. Apa? Deloken pitik-pitik wis kokoro tok. Kok petak lurak. Iki mau wis krungu suara lesung jumenglung. Suri bali-balan. Iki berarti wis isuk. Apa wis kowe iso minangkani bebono sing tak jalu, Pak? Iki jam piro kok isuk wayang kowe urung bubar lho. Iki mau met kokok. Pitik. Lho, muni pitike. Kae pratandha yamene ana pitik kluruk ana rada meteng. Kok ana rada meteng? Cara biyen ngono. Oh, ngono. Krungokno. Iya, ning iki wis tak laksanake panjalukmu. Iki candi. Iki candi cacah sewu. Sejing. Tenan ra. Tenan. Kok tuku kerupuk, kuku ruyuk pak, tuku kerupuk. Iki kok jeru. Tak hitung. Sarap ini Elisa. Bercanda, bercanda. Tak hitung. Aku ini sing jeru mau. Tak hitung. Siji, loro, telu, gangsa, lato, swidak, rolas. Ene mato sewida songo likur, wolong atos songo siji, sangang atos kalih doso welas,
songo ngatos sangang doso sangang kurang siji Bandung. Kurang siji candi sing durung dadi sewu iki. Kurang siji mosok kuwi ora gelem. Ora. Iki ra ono nyang-nyangan padake ning pasar. Sewu. Kowe mung arep blejani janjimu. Aku ra iki wis denanan tak buktekke candi cacahe ora sewu. Candi cacahe piro iki? 900 Yen ngono sing siji tuti. Utu lakone ora ngono. Sopo? Iki jonggrang dadekne. Eman-eman kene dadekne kuwi tuti iku lho dadekne patung. Dadekne patung Elisa, lek dadi patung kok kapane meneng to ngomong. Iya. Elisa sing siji. Jonggrang. Jonggrang Elisa. Sing siji. Kowe. Aku duwe bayi
kemarin juga udah joget. Piye wis cocok ora? Tok ganjel tok. Eh Mbak Tuti jangan turun dulu coba. Nek tok ganjel cara Mbak Tuti piye? Aku mari rung tau ganjel kok. Ganjel sing tenanan Pak Dik. Ganjel ngene. Oh, lah piye piye. Heeh, nek ganjel ya ngene, terus ngene. Ngono Pak Dik. Sik diperagakne ya sinden kabeh. Tok ganjel tok ganjel tok ganjel tok. Ayo, suti gen juga. Garingan. Satu, tiga, kok tiga. Satu, dua, tiga. Maju Pak Dek, jadi kayak ganjel tenan ke lo. Oh jadi ganjelnya dijok ke? Oh. Coba Pak Dek. Dijok nih. Bisa maju ora? Kok ketatap? Bisa ora? Tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. Ganjelnya cili. Ini dongkrak, dongkrak. Tok ganjel. Tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. Sik, sinden sanane yo, yo nabuhi apa Mas Gareng iki yo. Ganjel tok. Ji ro lu. Tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. Tok. Sangge. Lah kok yang ganjel ora dibalekke tone ning ndi? Mau dak tak toke balik. Nggih, menika kasih sayang dari sobat ngebiar Indonesia lenggah di Jakarta, Pak Lisdianto. Iki bantu aku iki. Ayo. Mung yo kasih syarat ganjel to kuwi. Iya. Jenengan nggih tegel karo sik ngajali ganjel niku wau. Iya. Dene matur nuwun bagi hasil nu. 50 wae yo ndak watuk. Lah 50 entuk apa to Pak Dik? Mbak Lia lho baksone tok mau 100.000. 50 entuk apa? Nggih. Tukono banyu putih lho iso kebus kowe. 50 lah. Masa sih cita Pak De, sama tega karo aku. Lah, ono karo bendino ae kok. Sing ngewangi nyanyi Pak De. Sing ngewangi nyanyi, ayo. Iki sampean ki sing ngomong. Oh, aku dune enek duwete kakung mau sampean dibantu karo Mas Taslim kok ya. Kene iki langkah mlebu swarga, jenengan aja mikir donya wae. Jenengan iki wis sepuh. Nah. Ayo ndang. Iki mau sindene iso muni tok ganjel lek ora dikawahi kendang ora iso. Kendang, ya. Mongko ya dadok dadak nganggo kendang to ya ya. Lah ana kendange ora iso muni ganjel to no. Iso wae cangkem ya iso. Ya. Kowe butuh duit. Nah. Ya duman. Walah yo motong. Niku saestu lho Pak De dari sobat ngebiar. Soalnya seneng kalau Pak De Gareng itu piyayinipun apa budaya panjenengan itu walaupun usianya sudah sepuh tapi mau ngomong semua yang muda-muda itu apresiasi. Boleh ngomong no. Pripun? Aku ora keduman. Eh, wong iki lek sedekah ora lokak saya kebak wis tak jamin sampean sok tanggal 9 iki hasilmu luar biasa. Kuasamu aku dagang kok nggih. Kok matu hasil kuasamu pertunjukan hasil luar biasa. Wong nawa itu wis arep apa hasil ora karuan dhuwit, hasil berkah kuwi lho. Ha, sing bagus kuwi pengestune kanca ruang nikah hasilmu masamu tobong opo piye? Mangkaku. Dadi sok bali kanca-kanca wis tak omongi seniman kabeh mbeli saya undangan to. Tak dapet. Mbak Tatin ya entuk, tak omong kabeh. Mas Gareng iki sok nyuwun dijagongi apa jenenge donga utawa pangestu men temantene iso atur runtuh reruntungan Mas Gareng sehat. Ora perlu ngangge dhuwit. Nek ngangge dhuwit ade nguyahi segoro, mesko Mas Gareng piyai sing sukses. Tumbak cucukan. Lho, sok ki pintu gerbange tak tulisi nek biasane tidak menerima sumbangan. Nah, aku tidak menerima tamu tidak nyumbang. Kejem lho kuwi jenenge. Wis mentah-mentah musuh seniman yo ora mentah. Sesuk gak dibedak-bedakke bahaya iki. Sumbanganmu piro? 30.000 rono dondong karo salak. Sumbanganmu piro? 70.000 rono entuk semangka karo melon. Ngono ki ra. Kowe ora ngguru tau. Sing entuk melone kae malah. Eh, kowe ora tau nyumbang. Kene iki ana lho. Kene diarah ndi yo? Kediri opo ngendi yo? Piye? Dadi amplope dibuka ngono pamane. Cahyoku tadi 5.000. Ngono ki ana. Ana apa? Ana dhewe. Wes sesuk nang nggenmu dienggo ngono kuwi. Malu to aku. Seorang Gareng Semarang lho. Ora wis pokoke bakune iki mung njaluk pandongane selamat lancar. Atau teruntut anakku. Saman sih ya dandan Gareng ngene iki. Aku iki takon kan kuwi ciri khas jati diri ngono lho. Jati diri dadi pas sungkeman ngono ae apa ya. Kira-kira piye ya dandan apa ya? Kok
padha ora ngerti ya to iki nggone jarene nggone Gareng Semarang. Kok aku kok jane karo mantu po tanggapan. Ora semelange lek nganti tamune kleru, dudu Gareng kok. Rasa kan mergo sampean ngangge pacakan ngene ngerti wi Gareng lek ngangge ra pacakan dinan ngangge blangkonan kuwi. Kowe ngerti, Mas yo aku ora dadan Gareng, iku kok topel betes sih Gareng-gareng sak Indonesia aku. Oh. Among tamu Gareng sak Indonesia niku. Oh iya iya. Sampeyan tetep kejawen mboten Gareng nggih. Loh, lha iya no. Oh iya sopo. Punya hajat kok. Oh iya. Piye-piye dadak kejawen raine? Raine Gareng, raine Gareng. Kowe ora dukung aku, blas. Wis tuku disogok 30 kowe. Eh, Mbak, sun nang kono lak digawe sip-sipan to. Tamu pertama iki pejabat jam 09.00 nganti jam 11.00 ngono to. Kedua iki seniman kowe jam 11.00 nganti jam 1.00 ngene. Awak dhewe ora sah manut aturan kuwi. Kowe ket isuk nang kono nganti sore mangan terus ngene ya. Cocok ngejak keluarga kabeh sanak kandang dijak. Iki kanca-kancane tak siwakne bis kabeh rono kabeh. Ngono. Kok sik iki nduwe gawe sate BK lho iki. Lah apa? Tombok lho iki. Modele tamune nekat e. Ayo. Nek ora apa-apa, wis to. Yen perlu kowe iki ning nggonku kono mangan sak matimu lho tak lakok. Ya aja sak wareke. Lah kene ora gelem to, lah kok arep mangan terus. Ora, ya sak wareke ngono kuwi. Jangan hidup untuk makan, tapi makan untuk hidup. Nah, kuwi apik. Apik apa bar dicet ora apik. Titenono sok Abah Kirun aku wis krungu bocoran nang nggo ludruk komplit buanci pirang-pirang wis. Kowe ngedekne panggung dhewe ngarep omahmu kowe. Ah, sembo kae wong siji kae sangel diatur kowe. Yo, Mbak Tuti istirahat sih. Mbak Okfa, saya aja mangan sih Pak, ayo Pak, ayo. Karo Winong, ayo berdua, ayo. Oh, wah ini mangan. Cawe itu ayo-ayo mangan. Buat sekali-sekali tak pangan, gini. Ayo. Neng omah di pentol, mangani pentol. Ini gini orang senengannya orang. Gini, ki nganggu, ki beles, ki beles, beles, beles. Ki. Ki, do. Wah, jangan aku yang paling seneng bocah iki ana ciri khase. Ciri khase apa, Pak De? Adeng-adeng ngisor kuping. Adeng-adeng ngisor kuping jarene dipandeng marake gulung kuming. Adeng-adeng ana bokong Mas Gareng. Sing nyawang piye iki? Kok iso ngerti adeng-adeng ning bokong iki? Nyawangmu piye? Jarene deke aku ndek andeng-andeng isor bokong lek disawang piye ngono lho maksude. Oh, andeng-andeng isor bokong jarene Mas Gareng yen dipandeng marak ke apa kuwi? Mekongkong. Ora. Apike nggih gotong royong ngono kuwi. Imah. Mosok nggo arisan. Pak, Ova, wis tau anu lagu gandrung wis tau nduk? Pripun niku? Wong yen lagi gandreng. Halo, tahu. Tahu ya. Sambung. Ayo, berdua. Tapi ngerpek nggih? Heh? Ngerpek. Boleh, boleh maca ora apa-apa. Ayo. Iki nyoba ndudahi muti ora kependem erane Mas Gareng biyen nggih. Wong yen lagi gandrung ra peduli bledose bedor. Gunung. Gunung. Nah, gunung karo bedor iki cedak lho. Oh iya. Ora tau ceki. Nah, iya. Mangga men digarap kali kanca-kanca Madangkara lagu gandrung karya dari Pak Anjarani. Ya. Sing abani sapa wae aku mutus-mutus dhewe kok. Gareng ngawas arep mantu aja aneh-aneh kowe. Wah kekrek iki medeni wong kowe. Ya ora ana to mantu nggo arit iki. Ayo dia. Mangga, bonangi pun Mas, yuk. Oh,
Bangir weke sapa fa lambe pipis weke sapa fa janggut nyatis weke sapa fa janggut nyatis yo duweku bangkeane weke sapa fa iki piye iki piye pa weke sapa pa mestine aja sing duwe iki piye pa weke sapa pa mestine aja sing duwe iki piye pa weke sapa pa mestine aja sing duwe iki piye pa weke sapa yo lala weke sapa nang mripat lala yo duweku mas bokong gedhe weke sapa nang bokong gedhe yo duweku kulit mrusuh weke sapa nang kulit mrusuh yo duweku sing metutuk weke sapa nang iki piye iki piye nang weke sapa nang mestine ana sing duwe iki piye nang weke sapa nang mestine ana sing duwe iki piye nang weke sapa nang mestine ana sing duwe iki piye nang weke sapa nang la la li la la li wah mripat mlalak weke sapa nang mripat mlalak
gak duwe bokong. Bokong jebrot. Wee sapa nang? Bokong jebrot wee winong. Kulit merusuh ana ulune. Wee sapa nang? Kulit merusuh nggone Mbah Gareng. Rai putih. Dikei semen nong. Ya kuwi raine Mbah Gareng. Aja dilokne iki arepe sungkeman lho kuwi ora. Aku lagu seneng iki, lagu iki lawas wis ra metu. Ha iya. Mula penutupe wis nganti loro lho iki. Ha iya. Arep suwuke lho dadu nunggu balulane rum nutup. Lah ya gawane tutupane pancen kuwi. No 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 Maru jiro, maru jiro. Nem. Tur iki enek trompete, dadi cara Pak Mantep mbiyen nganggo trompet ngono kuwi. Iya. Heeh, dadi lek budalan nganggo trompet, lagu-lagu ngene iki nganggo trompet. Kuwi lek sing trompet melek. Lek nganti dipipiman mah diloko. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Cahyu Ayu. Wis gawake umur anger sinden nom ayu ngene nyawang gawake umur. Nggih, mes subuh leres nggih. Mulai kedisian kirok tenggene masjid niku dhewe bingung kok. Mas Gareng, Mbak Elisa. Kula kinten damar mancung kedah cupet anggenipun gegojekan sakula sanes wekdal dipun sambung melih. Ngaten Mas nggih. Tetap selamat sukses untuk Kabupaten Trenggalek Bapak Bupati dan jajaranipun. Amin. Semoga tetap berkah jaya sepanjang masa. Amin.